iya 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 iya. Oh. Ayo Mbak Ima. Ceritane wong seneng tunggal sapale wiwitane lugu jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane Banjur ngomong banjur ngomong was aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sapale wiwitane lagu jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe ayo mbak kenongo atiku digawe lara sambang melati agawe lara ning ati kembang kejubung agawe atiku bingung kembange mawar tresno kowe katon buyar mula wong tresno ora kena kesembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwih becik tak tinggalne goyang ya. Taruna budaya. ceritane wong seneng tunggal sapale wiwitane lagu jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane Banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sapale wiwitane lagu jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe lara ning ati kembang kejubung agawe atiku bingung kembange mawar tresno kowe sekaton buyar mula wong tresno ora kena Ayo Pak Marti goyang ora becik kanggone para wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rawe luwih becik tak tinggal